goreng saya. Gidro-gidro kan omang pekem lane Robi Putra. Lamat-lamat siring-siring. Kanggo seneng pengantene monggo ditunggangaken ya pengantene monggo. Sareng dipai tapi Bu ya. Genjlong Pengantene direncang setunggal bebarengan supaya ada bature. kembang manis hitam di Jawa gamelani Robi Putra gelang alit mungkin gejrije mama kiran kang paling sayang didalani Ditaleni Mi ya, pengantene ditaleni jambu karo tadi. jambu kemuni mama kira wis lawas mah dinemu maneh didalani kanggo sapa mak mama cikri mama cikri mama cikri mama cikri robaran mama cikri sing ditembangi si bayar mimi cikri mama cikri aja lali kembang abang sari lambe sareng mama cikri ari sing dijaluk mama cikri sakala tobat jampuna lan jambu kemuning mama cikri mari wis lawas dinemu maning sampun lali selawase ayo tobat awas wite nentes pinggir segara makin lawas makin lawas obat mama cikri mama cikri sing paling emanan sayang mama cikri mojo lali selawase didalani majikan tua witen tresno joloran saka kolino wana-wani wano pisan gendang cilik pinuk pantangan malolo matamu nangan kelingan kenang belane
Poke Naila sing paling cantik dewe anjan balik hitam di Jawa eman sayang ngejlok kelompok barengan ngelingan kenang belane Bokaila sing paling eman ngelingan kenang borale inugrah gambar maning Witik tresno mbok tuane selfie mbok tuane selfie sing paling borak sayang mbok tuane selfie paling eman mbok tuane selfie ngelingan kenang borale ngelingan kenang emane boktane selfie paling boral inugrah boktane selfie